Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina ama. Fa akhadhahumut tufanu wa hum zalimun. Fa anjaynahu wa ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Walakot arsalna lan teman-teman ngutus ingsun to nugasno ingsun Nuhan ing Nabi Nuh. Ila qaumihi maring kaume Nabi Nuh. Wa umruhu ta umure Nabi Nuh ketika diutus niku arbauna iku 40 apa sanatan apane taune aw aksaru to ya. Fala bisa mongko manggon sapa Nabi Nuh fihim ing dalam qaumihi manggon alfasanatin. Ing 1000 taun ila khamsina kecuali 50 apane aman taun. Beliau ngiyai dakwah dadi nabi niku pinten 950 tahun. Nah, umure niku sekitar 1500. Dadi niku umur dakwah pinten? 950. Niku mau duwe umat 80. Sampean kiai RTW di umat 100. Ampun maju niku napa? Ampun maju. Fala bisa fihim alfasanatin ila khamsina ama. Jadi umat Nabi Nuh namung pinten? 80 orang masa dakwah 950 tahun. Sampeyan ngiyai sak RT mun pinten sani? 100 wong. Pun hebat. Yad'uhum ajak-ajak sapa Nabi Nuh hum ing kaum maghdubi. Hum ing kaum ila tauhidillah maring tauhidna ning Allah. Fakat dagu mongko ngorono sapa kaum ing Nabi. Fa khadamu kang alabu ing kaum apa atufanu angin tofan. Mane almau tegese banyu alkasiru kang akeh. Tofa kang liputi. Tofa maknane mubeng kang liputi apa maul kasir bihim ing kaum. Wa alahum lan nduwuri apa banyu hum ing kaum Nabi. Dadi nduwuri airnya itu lebih banyak, lebih tinggi ketimbang masyarakat. Akhirnya tenggelam kabeh. Faguriku mongko ditenggelamno to fagoroku mongko tenggelam sapa kaum. Wa hum halate kaum iku zalimuna iku zalim kabeh. Manane musyrikuna tegese nglakoni syirik. Fa anjena mongko nyelametno ingsun ku ing Nabi Nuh ainu khantise ing Nuh wa ashabas safinati lan pira-pira wong sing numpak prau. Ai ladina sing akeh kanu kang ana sapa ladina mau sertane Nuh fiha ing dalam safinah. Ai ladina tikse wong akeh kanu kang ana sapa wong akeh ma'hu sertane Nuh dia ing dalam safina. Lan wong sing numpak perahu bersama Nabi Nuh ya tak slametno. Wa ja'alna lan gawe ingsun ha ing ikilah waqiah ing ikilah kisah safina. Ayatan ing ayat. Cerita praune Nabi Nuh tak gawe ayatan ing ayat. Ibratan tegese dadi teladan lil alamin wong sak donya. Eliman kese wong badahum kang sause periode Nuh lan wa qaumi minanasi saing manusa. In asaw nalikane utawa umpama durakani sapa kaum rusulahum ing pira-pira rusule kaum. Wa asalan urip sapa Nuh Nabi Nuh badha tufani sause kejadian prahara tufan sitina ing swida apane sanatan au aksara to akeh. Hatta kasura singgo akeh sapa anas manusa. Dados teng kitab-kitab sing kula waos jenengan kula sedanten niki jenenge dzurriyyah Nabi Nuh. Terus kita ini punya dua bapak. Satu kita disebut Bani Adam, disebut apa? Bani Adam. Dua kita disebut dzurriyyah taman hamalna apa? Manu. Karena sause Nabi Adam kan wonten Nabi Sis, Nabi Idris. Tapi ini nabi-nabi yang tidak rasul. Mane ora rasul sing rasul kados Nabi Nuh mboten. Dadi ngaten nggih. Nabi Adam niku nggih nak zaman kula jenengan cilik ya diitung nabi mek rasul. Idris, Sis. Tapi sing kita ngerti secara syariat awwalu rasulin ba'atsahu wa ilal ardi niku nabi sinten Nuh, nabi sinten. Makanya ketika angin topan niku entek sedanten manusa. Kantun tiyang 80 sing nderek praune nabi sinten. Berarti setiap generasi sekarang niku otomatis turunan Nabi sinten. No. Makanya kita diistilahkan dzurriyyah taman hamalna ma'anu. Kita ini dzurriyyahnya orang sing diangkut bersama praune Nabi sinten. Terus teng surat Yasin diulang lagi wa ayatul lahum
anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Termasuk ayat adalah kita-kita ini diselamatkan ketika kita diselamatkan fil fulki ing dalam perahu al mashhun sing dikebak. Paham ya? Terus kemudian ketika orang-orang baik istilahnya pangeran gitu, mereka itu ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina satu si wasiddiqina satu si terus di antara sing dihitung pangeran niku kita-kita ini kalau orang baik niku min dzurriyyati napa Nuh min dzurriyyati napa Nuh. Terus niki pelajaran nggih kula jenengan nggih. Terus nek pengen dadi wong apik niku dzurriyyah iku jelas duwe bapak. Di umumnya wong normal itu di bapak, ya bapak itu umumnya ya dua mbah ya dua napa buyut. Terus sampai wong itu dua ibu tapi gak dua bapak, jadi ibu sitok bapak pirang-pirang, itu bingung no naib, ya bingung no napa kiai. Kalau nganti saat ini itu gak bosen-bosennya ditakoki tiyang, wis ra melok ngrasakno kakean mikir hukum. Niki kula elingno, terus ngeten nggih dalam mazhab Syafi'i, mazhab nah ana wong hamil di luar nikah. Niku normale kan wong hamil ku ora oleh nikah. Perkarane beton wae janin. Sehingga iddah tiyang hamil iku nak nglahirno. Niku maknane iku hamil sing lewat nikahin sahihin, lewat nikah sing napa sah. Tapi nak hamil dari nikah tidak sah niku rata-rata kiai ya dadi kawekno, nek ana sing gelem ngawin nggih di kawekno, mergo nak di luar nikah mboten enten napa iddah. Paham nggih? Mboten enten napa iddah. Mergo iddah iku disyariatkan untuk nikah sing napa sah. Niki penting kula aturaken karena kalau tidak dinikah nanti malah repot. Misalnya ada orang kecelakaan hamil di luar nikah. Cowoknya tanggung jawab. Terus dia ingin menikahi, harus kita nikahkan karena dengan demikian kumpul kebunnya berat. Cuma nanti kalau anaknya itu putri tetap nggak bisa dinikahkan oleh bapaknya karena ini bapak selingkuhan, bukan bapak sing untuk SK syariat. Jadi kok anak putri balik kok nabi sing rabeno hakim, bukan bapak yang menyelingkuhi karena ini bapak ilegal. Tapi anak kedua kok wedok kayak niku wis oleh dinikahno bapake, mergo anak sah. Paham ya? Niku cara madzhab Syafi'i dan kita ikut itu. Sak Indonesia, sak dunia niku anut madzhab. Terus wonten tiyang sing muni ikhtiyat, kadang ikhtiyat itu mari goblok. Ikhtiyat itu ojo nikahno Gus, ben lahir sik kok lagi dinikahno. Iya nak terus ra zina meneh. Kita ini tidak pernah tahu kelakuan wong ngono-ngono iku kan ra tau ora. Wis pokoke nek kepen nikah ya dinikah. Imam Sa'roni dalam kitab Mizan Kubro itu beliau menceritakan pernah kejadian itu menimpa zaman Nabi. Orang ya kecelakaan seperti itu. Pokoknya orang nakal kecelakaan seperti itu terus Nabi dapat kabar bahwa dua orang itu sudah menikah. Ya dua orang itu sudah menikah. Terus Nabi komentar ifta qad kharaja min sifahin ila nikahin. Kalau balik balik qad kharaja min sifahin ila nikahin. Baguslah kedua orang itu sudah keluar dari tradisi zina. Sekarang punya tradisi nikah. Iku sombong goncengno ngalor ngidul kelon atas nama zina, sifah. Saiki wis kelon atas nama nikah. Itu menunjukkan bahwa nikahnya orang yang nakal atau hamil di luar nikah sahih itu sah dan tidak menunggu iddah watul hamli. Karena iddah watul hamli itu untuk nikah yang sah. Jadi itu jumbo, maksudnya itu salah paham. Jadi kalau nikah sahih itu ada iddahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyaduna wa hamlahun. Tapi kalau nikah hamil di luar nikah, kadang-kadang wong yo pertanyaan, wong usile nek urusan sitok. Ono sitok kok. Iku Gus sing sah iku sing kudu sing menghamili apa wong liya yo. Saya ono sitok kok.
Lha iku anak menunggu orang takok kok tenanan. Yo pokoke nak kawin yo sing ngawini ku cek sing. Cuma wong anak iki tetep ora dadi nasab, nggih. Dikawini sing zina cek wong liya iku mboten dadi napa? Cuma kayak nak iso husnudzon ya husnudzon, nak kena dipaksa husnudzon. Misalnya ngene, ana gosip saiki ku hamil, gosip tok tapi. Bareng dikawini Ruhin lahirnya bar 7 wulan. Kan ana kemungkinan anake Ruhin. Piye-piye aqalul hamli iku pinten 6. Berarti jek kena di husnudzoni, iki jek kena. Tapi nak bar dikawini Ruhin kok 3 wulan lahir. Mbok maksa husnudzon kan ya dadine goblok kan. Iku sowe bayi ajaib. Mergo bapake yo ajaib sehingga ora iso. Husnudzon yo butuh akal mosok. Dadi husnudzon iku ono batese. Nak lahir ba'da sittati asyurin ba'da nikah iku ono kemungkinan apa? Nasab bisa diintisabno ning pokoknya nek sing nikah, bapak sapa, pokoknya ijek kena dihusnudzoni. Tapi nak apal la min sitati asyurin lebih sedikit dari pinten? 6 bulan ya ora kena dihusnudzoni. Nah, tapi ana sing takok, nak nyakang, Gus, 5 wulan 24 dina. Wah, takok kok ngono. Ya nak sing mepet-mepet ngono ya nek ijek iso husnudzon ya milih. Husnudzon ora bayar wae. Lha nuduh zina iku kodap dihukum to. Dihukum. Pokoke bangsa mutasyabihat iku. Mergo agama iku duwe adat tebak-tebakan. Dadi pangeran iku pancen kepengin manusa iku cerdas. Dadi wong ku kabeh diparingi napa tebak-tebakan. Ya tebak-tebakan iku. Ya ora iso tebak-tebakan. Sampeyan tak bedheki iki wong salat katokan cekak iku sah to ora? Ayo mesti salat katokan cekak. Sah to ora? Mesti muni rasa, Mustafa yang senengane muni rasa. Aku seneng kelakuane Mustafa. Nang urut mesti muni sah. Wong salat katokan cekak, sing ora ngrawang lho, sing jin katokan cekak wong bal-balan itu. Ora wis salah to ora. Enggak salah apa ben dengaran kok ben ora bisa. Jadi misalnya begini, nah cara Ahmad bin Hambal, orang salat itu ya kudu nutupi aurat. Aurat itu wis pokoke sarongan wis biasa celananan. Tapi cara beliau itu sing jenenge aurat tenan, aurat tenan. Iku ya wong katokan cekak wis nutupi aurat. Wong lanang maksudnya kan bojo bayang nang wedok seneng bayang nang wedok. Karena kanjeng Nabi nak ngendikan iku ya nyakang. Aurat iku antarane udel ambek dengkul. Waktu gale ana bahasa ngeten. Iki giwangan ya ke terminal. Sing diarani apa sing jembatan yang terkenal itu? Tempel ya. Sing diarani tempel iku antarane Jogja mbek Muntilan. Iku Jogja mbek Muntilan ku tempel kabeh apa mu pas tempel. Lho ket semangat langsung. Lah Nabi ngendikan aurat iku antarane udel ambek dengkul. Oleh ngendikan bena iku antarane ora kok udel sampai dengkul. Nah ngono gampang. Nah, umpama Nabi ngendikane udel sampai dengkul ya sepakat kabeh. Maksudnya antarane udel mbek dengkul. Lah terus ana sing madzhab mikir maknane iku yo sawatan. Tapi Imam Syafi'i ikhtiyat sanggep bae udel sampai dengkul. Lah ning madzhab Syafi'i berdebat meneh. Lah nek pas dengkule. Dengkul itu misalnya salat kan seprapat dengkule separuh mlebu separuh metu. Pas dengkule itu termasuk wong nganggur nganti yo ono wae sing takok ngono. Paham ya? Lah itu madzhab itu memang agama itu punya tradisi tebak-tebakan. Akhirnya kita sebagai wong sing ikhtiyat, aku nak sholat ya sarungan kayak umumnya wong. Tapi kejodarani pupu itu mesti aurat. Nak kejodarani pupu mesti aurat, nak ono kiai roan, santri roan katokan kayak bal-balan kejodarani fasik mergo buka aurat. Padahal Nabi nate ambek Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tadallau alal birri lungguh ning gone napa sumur wa kasyafa an fakhidaihi. Nabi pupune ketok sithik. Umpama pupu iku aurat mestine ra oleh
Gitu. Lha iku perdebatan antar ulama kira usah melok-melok. Paham nggih? Ya wis kok ora usah melok-melok. Mulane wong ra paham kadang luwih apik, mergo dadi ora melok-melok. Baru kaya ra paham iku terus ora melok-melok. Mulane kula nu bolak-balik tang reti tiyang Gus, tiang-tiang desa rokoke sukun kretek, gudang garam kretek. Niku rata-rata niku kena saronge terus dilemok sithik ketok pupune liwat bolongane rokok. Iku salate sah ta ora sah? Ya tak jawab, nak wong desa sing ora tau untuk salam templek, ora tau ana sing nyucup sah. Mergo dekne ora tau diuntungno Islam. Tapi nak kiai rasa sering untuk salam templek kok saronge bolong. Jadi Islam sing ora tau diuntungno sanggep ae muni napa? Wong bolong mok napa? Kena rokok napa? Kretekno. Tapi aku darani sah ora kok terus salate ditampa iku urusane pangeran gak wilayah. Mulane Fathul Mu'in mengendikan jika ada talfek fil madhab, mencampur adukkan madhab, misalnya orang dalam aurat mengikuti Ahmad bin Hanbal, masalah Fatihah ikut Imam Syafi'i, itu jadi perdebatan ulama karena tadi keyakinanku ana wong salat katokan cekak langsung gak sah. Kulo nu yakin, kulo katokan cekak langsung gak sah. Tapi nak misale wis berusaha nutupi aurat jebule tetep kecolongan. Wow, bekase rokok. Rokok lho ya ampun suwek kena carang kambanen nggih. Rokok misalnya rokok. Niku kan ya itu tadi kita masih bisa mengesahkan lewat intikal madzhab bahwa aurat itu tidak semuanya dengkul sampai apa? Dengkul sampai napa? Surah ni sampai udel. Pusar napa? Pusar ya. Berok. Ya memang ulama seperti itu karena Nabi ngendikan antarane. Nah, makanya kita ini rasa sok suci karena apa ya? Ya seperti itu. Saiki wong Islam akeh sing bal-balan. Kadang sing bal-balan ya anake kiai wong saleh ya akeh. Sebarane haram mak fasik kabeh. Nak fasik kabeh kok dadi seksine kah ora sah wong fasik. Berarti nek wong sak Indonesia rasa kabeh mergo seksine fasik. Itu malah repot. Mas menengah ngertakoki ngono wong desa ta ora tau salam templek ora mboten kesung desa saham. Salam templek bangkune kok. Karena memang tadi perdebatan menyangkut aurat itu panjang. Apa perdebatan menyangkut aurat itu nopo panjang. Karena maknane aurat itu kan sangka kata arun. Arun itu celo. Barang nak ketok iku celo, ora pantes. Ana kiai alim zuhud, ketok dadane ora pantes. Sale kiai imam masjid terus katok nganggo celana seprapat udule ketutupan, dengkule ketutupan terus nyapu ngarep omah. Pantes ta ora? Padahal aurate ra ketok. Mau ketok dadane. Gak sampean jawab. Camah ta ora? Camah. Nak ruhin. Gak camah. Iki kan ukurannya gak jelas kan. Paham ya? Ana sing nutupi aurat, misale ruhin nyapu rokan nggih boto jubahan. Pantes ta ora? Padahal jubahan sunah Rasul tapi digo gawe boto atau digo parkiran. Masih aku tukang parkir sunah Rasul tetep jubah. Mergo iki wong kudu mikir. Ya iku mau mergo maknane aurat iku ma'ara sahibu, nak dibuka iku ora pantes. Napa? Ukurane ora jelas, pokoke ngono. Ya pokoke. Mane cara kula saniki setengah-tengah mawon nggih nak wong awam ku seneng salat terus dekne kepeksa ana bolongane rokok nak dene eling ya kon dandani tapi nak ra eling wis kadung wis anggap sah tapi mek kandhani ampun baleni mbah. Jadi kandhani sah tapi kandhani ampun napa baleni. Karena tadi istihad itu ya angel tenan karena kalau kamu memaksakan semua pupu sampai udel aurat niku nak pupu sing mepet tentu perasaane wong kan beda-beda kan. Ana pupu sing mepet sawatan kubul dubur, ana pupu sing mepet dengkul. Padha-padha pupu kira-kira ekstrem ndi? Ekstrem sing mepet dhuwur apa mepet ngisor? Ekstrem sing mepet dhuwur. Iku wong kan dinurani dhewe-dhewe, ora usah mbok terangno wong mesti itu. Nah, ketika Nabi jagongan Nabi Abu Bakar Umar tadalla alal biri, tentu maknanya ya mau ketok sithik sing mepet. Itu pun fi ba'dil ahyan sangat-sangat jarang terjadi, hanya pernah terjadi. Kan beda sering terjadi sama hanya pernah terjadi.
Ya tapi piye-piye itu jadi sumber hukum asal pernah dilakukan Nabi itu piye-piye jadi sumber nopo. Penting kaya jadi manusia, penting sitok cara kula, penting ra usah sok suci. Wis niku mawon kuncine aja sok suci. Ibi Ahmad bin Hanbal ya wong alim alama. Dene pikirannya seperti itu. Toh nanti Ahmad bin Hanbal mewajibkan kena sholat nganggo zina, nganggo pepaes. Kira-kira wong katokan cekak diundang bupati wanita, orang kan ya ora bani. Kok sowan pangeran wanita katokan. Itu kan melanggar nopo etik. Jadi ra usah ra disahno tapi dianggap melanggar nopo etik. Iku cara ijtihad ulama. Jadi ana sing senengane ngomong sah tidak sah, ana sing ngomong melanggar etik dan enggak. Karena sekali salah dalam hukum itu bahaya. Misalnya begini, contoh tenan fatwa kula. Ibnu Umar nanti ditakoki. Tabi'in itu sudah modern. Jadi ngomongi wajib dan tidak wajib. Saya ulang lagi. Tabi'in itu sudah mengenal istilah fuqaha. Sehingga dia ngomongnya wajib dan tidak wajib. Era sahabat tidak ada istilah wajib dan tidak wajib. Jadi istilah itu dibikin setelah era tabi'in. Ibnu Umar ditanya, hal kanal witru sunnatan am wajibatan. Witir itu wajib atau sunnah? Jawab Ibnu Umar, qad fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashab. Salat al-witri itu dilakoni Nabi, ya dilakoni para sahabat. Kula nu tanglet niku sunat napa wajib? Mesti nak sunat dilakoni ganjaran ditinggal gak apa-apa, nak wajib dilakoni wajib ditinggal dosa. Jawab Ibnu Umar tetap Nabi nglakoni witir lan sahabat yang nglakoni witir. Ditakoki ketiga. Lah nggih wajib napa mboten? Pokoke Nabi nglakoni sahabat. Wes bareng wong iku mirip Ibnu Umar ditakoki, jenengan jawab kok mbulete ngono iku alasane nopo? Mergo nak tak jawab sunat, maknane sunat ditinggal rapopo. Angger wong kok wis roh hukume sunat dijamin orang lakoni. Mergo ngerti nak ditinggal ora apa. Mane wong ning omah sregep ngaji, tahajud, sregep witir, ngris mondok terus ora sregep. Mergo ngerti iku sunat. Kadang-kadang malah getun aku nglakoni terus jebule sunat. Dadi wong yo teke yo selek, mulai dhisik yo selek. Mulane kadang-kadang ulama iku mau muni sunat. Ah saiki para peninggal sunat rata-rata iso ngaji to ora? Kulo nu termasuk korban niku gara-gara kulo ngalim ora pati salat qobliyah ba'diyah mergo ngerti nak. Lane wong yo ana korban bareng dadi ya semono. Lane mau jawab Ibnu Umar pokoke witir iku salatal witri fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashab. Yang sunat apa mboten? Fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha. Ya karena tadi kita ini ngadepi wong banyak. Tapi Nabi zaman sugeng nak ana mepet sunat utawa mepet wajib utawa mirip sunat mirip wajib, Nabi mesti ngumumno iku. Nek iku ora wajib. Mergo nak diarani wajib masekno wong sak donya, masekno wong sak. Kate nak diarani wajib wong liya kudu nglakoni. Ternyata wong aki-aki mboten. Nah. Mane masyhur ning karangane murid-murid Sayyid Muhammad, Sayyid Habib Zain. Nanti beliau dijak cocokkan. Gimana kalau kita ngaramno rokok? Jawab Sayyid Muhammad, wong Islam sing fasik wis akeh. Nak rokok diharamno malah fasik kabeh. Perkara rata-rata rokok. Jadi kadang-kadang ulama mau muni haram karena fasik liyane wis akeh malah mbok tambahi fasik. Tambah fasik kabeh. Padha Nabi kadang niku siwak ku penting. Nabi nek ana wong mangan bawang niku ora oleh maro masjid. Man akala sauman fala yaqrabanna masjidan. Wong sing bar mangan bawang mentah kok mara masjid kuwi Nabi diusir. Mergo masjid gone malaikat itu nak bau ra enak iku. Ora seneng. Termasuk rokok kan. Dadi wong bar rokok ora oleh mara masjid. Nah kan yang fasik beneran ora kepengin malah dilarang. Malah repot to nek dimabung. Aman saya kita bedheki. Itu begitu Nabi. Terus Nabi ngendikan, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Umpama aku ora kuwatir bebani umatku tak wajibno siwak. Tapi saiki wong salat tanpa siwakan sah ora sah? Sah. Tapi Nabi tetap ngendikan, cek mentalane. Pangeran kok iki abab sing. Lah itu kan
Terus kemudian ulama istihad seperti itu. Ya pokoknya seperti itu. Hukum itu ngono iku ora kena diterangno. Nabi itu nanti qiyamul lail hari pertama sampai keempat bareng makmum kata gak qiyamul lail. Kata beliau kalau saya qiyamul lail saya imami nanti dikira wajib. Nah dikira wajib kowe ora kuat. Nah ora kuat dadi dus. Jadi ini pertimbangannya para ulama. Terus uang itu kudu minimal sampean niru kula. Kadang-kadang ono kiai ekstrem. Aku mau nekani walimatul urus, lanang wedok kumpul, bojone kiai lah do maca. Lanang wedok kumpul mari haram, terus sing di bojo elek mari ngenes. Macam-macam lah. Acara resepsi ku rak pertunjukan yang paling mengenaskan to. Sampai kanca kula niku paling ra seneng silaturahim. Tak takoki kenapa kok ora seneng nekani resepsi lho ya Gus. Sing semangat sing bojone ayu, bojone elek koyo kula masyaallah. Itu ajang keharaman. Siji kula roh wong sing bojone ayu iku kepengin kecewa di bojo elek. Lha ngono kancaku jek ngenyek. Bojo elek kok mbok gawa. Mulane kanca-kanca kula nak darani rabi ku piye Gus? Pokoke sing pantes dijak buah, maksudnya dijak resepsi. Dadi ukuran bojo iku sing pantes dijak resepsi. Oke, dalam sisi itu haram. Tapi piye-piye kita itu wong sibuk, ajang silaturahim ketemu kanca dulur ya pendak ana resepsi. Maka kita yang ngomong ya, nak ndelok bojone wong nemen-nemen itu haram. Ora nemen yo haram ben padha ae. Ngono mbok mafhum, ora nemen ra apa-apa. Utek elek jenenge. Tapi ana sisi kebaikan yaiku silaturahim. Dan kiai-kiai kita ya udah biasa resepsi, ya wis kowe menengae wae. Tapi nak nang kitab bajuri jelas silaturahim walimatul urus wajib kecuali terjadi haram. Contohnya ikhtilatir rijal wan nisa. Kalau terjadi ikhtilat maka hukumnya haram. Iku jari kitab bajuri. Tapi mulai dhisik Imam Bajuri sak terus iku nak ana resepsi udah teko. Ya muni haram, nak takok ya teko. Takok bah lah haram kok teko. Ya teko ya teko, jeng haram ya haram. Jadi ya teko haram ya haram. Karena tadi ada sisi silaturahim. Yaitu mang ulama, kaya kula jagungan mbek ruhin kadang ngrasani wong haram. Tapi kowe golek jagungan sing gak ngrasani wong ya ora iso. Wis tetep mesti ngrasani wong. Malah nak ngrasani mukadimah iki ora ngrasani lho. Ngrasani kok ora mukadimah iki. Iki ora ngrasani lho. Cuma pancen tenan dekne nak diutang ora bayar. Tapi menurut iki gak ngrasani. Mukadimah yo ono. Ya udah seperti itu. Makanya nggih cara kula dadi kiai niku kudu tenanan. Ini kula cerita ben sampean untuk barokah Imam Ghazali. Imam Ghazali itu pernah cerita kitab yang terakhir dikarang beliau jenis kitab Minhajul Abidin. Setelah itu beliau udah ngarang lagi karena wafat. Itu beliau cerita pentingnya uzlah. Uzlah itu nyepi, gak usah kumpul wong. Mergo tiap kumpul wong mesti maksiat. Ya mau kalau bolak-balik nyontokno, kowe kumpul wong elek ngenyek, bocah kok merongos elek. Kumpul wong ayu syahwat. Ngenyek yo haram syahwat. Kumpul wong melarat kowe ngenyek, wong kok melarate ngono nyepelekno. Kumpul wong sugih keto mak arep-arep dikek dhuwit. Haram. Kadang-kadang kiai sing ikhtiyat kan terus kancanan wong elek-elek tok, bangsane luwe apik. Kancanan wong elek yo dosa padha mesti ngenyek. Lah misale ngene, kula ora ngrasani Gus. Kula ki nate bantah-bantahan. Oke kok gelem kancanan saya elek. Nek kancanan saya elek kan gak sahabat, Gus. Nek wong ayu kan sahabat. Lah kuwi darane elek iku wonge ora trimo. Iku yo ngenyek. Mergo dekne ngomong ngene, elek Gus, ora ngarah wong sahabat. Lho nganti wong wedok diarani gak mungkin sahabat iku tersinggung to ora? Gak wong wedok di statusno wong liya ora bakal napa? Sahabat itu tersinggung to ora kira-kira. Kalau betul darahnya elek Gus, lah kowe kok wani ngancani? Mergo ora ayu Gus. Nak ayu kan aku gak sahabat kan dosa. Kira-kira wedok mbak arani ranyah wadi tersinggung to. Enggak jawab kowe. Lha iku yo dosa, ngenyek wong dosa ta. Angel ning donya ku ya. Nah makanya ketika Imam Ghazali ini kisah nyata, ada ulama Libanon, Lubnan kalau bahasa Arab darah Libanon nopo Lubnan. Itu karena banyak bid'ah di kampungnya. Cara wong bid'ah ngeten teng Wonokromo ning bid'ah wis bid'ah tuh dekne munggah. Bukan gunung kidul, gunung ndi pokoke munggah gunung.
Dekne iku saking kepingin menjauh dari haram karena tiap jagungan itu mesti ngrasani wong, mesti ada. Padahal dhisik ora ono dangdutan dereng enten. Terus akhirnya dekne mangan suket, suket tenan, suket terus ngombene saking langsung ke sungai. Ternyata yang di kampung sini dipimpin orang bid'ah. Karena orang solehnya mire, maka di sini dipimpin orang yang tidak soleh. Sangka dipimpin kiai, mungkin sudah dipimpin PKI. Sangka dipimpin kiai sing mestine nganggo sunnah rasul, dipimpin kiai sing nganggo sekuler, nganggo bid'ah. Walhasil akhirnya ning dhuwur gunung diparani mbek ulama-ulama. Sing do ngipi ketemu Nabi delingno, kowe ku ninggal umat Nabi dipimpin wong bid'ah. Mane kula suwun kanca-kanca teng mriki kowe kudu yakin aku iku saleh. Setidaknya kepengen saleh. Karena itu tadi. Misalnya saya sebagai wong alim gak mulang, aku gak kepengen mulang, mari riya, mari ujub, mari ra ikhlas. Tapi kok akhirnya sing mulang wong sesat. Ketika orang soleh tidak tampil, pasti ruangan ini ada yang mengisi dan itu bisa orang dolim, orang fasik. Akhirnya diparani oleh ulama sing lebih senior. Ya akalatal hasis. Kalau cek apal takbire. Taraktum ummata Muhammad baina aidil mubtadi'ah. Kamu meninggalkan umat Muhammad dipimpin orang-orang bid'ah. Saiki saya mulai bedheki saiki. Statusnya wong iki menghindari dosa ke gunung apa membiarkan kerusakan baru, yaitu membiarkan umat dipimpin orang yang tidak saleh. Dadine uzlah iki haram apa malah halal? Haram karena meninggalkan umat dipimpin orang bid'ah. Lan kabeh wong alim seneng mulang. Pamer-pamer sithik nek kepeksa pamer, asal ana sing dipamerno. Sale alim. Lah nek kowe ora pamer ora krana ikhlas sampe pamer opo. Wong mulang yo angel tenan. Jadi ini ada perhitungan. Dia ada napa? Perhitungan. Mulane paling angel ngukumi barang mutasyabih. Mulane ki jogeman kalau kiai kowe gerakan pecinta rondo kowe yo gedhe. Misale ana kiai ngandani rondo ayu, mbok arani senengan atau demenan. Engko nek ana kiai sing ngandani disenengi wong fasik, desa rusak. Rondo digo apelan wong fasik. Engko sing apel rugen kiai kok apel. Yo repot lho apele rugen paling gak dakwahi. Dakwahi wong rondo suwe-suwe ora apik. Nek ambek wong fasik ora apik. Maksudnya bendekne nyimpol. Ya sembuh kono lah. Tapi kok aja men delok sisi nek iku dosa. Engko nek diwapeli wong fasik malah pan. Ya itu penting, mulane kadang-kadang pengiran ngangkat wali-wali sing cara zahir kancanan wong fasik-fasik iki ora usah kaget. Ane kula nggih syukur be pengiran teng Indonesia wong alim nggih kuwata. Wong alim syariat nggih kuwata, wong alim sing rada jadab ngumpuli wong bulet-bulet nggih napa? Kathah. Karena kita memang ilmunya banyak. Indonesia itu luar biasa. Boleh wong alim piye wae lengkap. Sing alim mulang pondok nggih kuwata, sing alim politik kuwata, sing bulet nggih kuwata, sing zigzag nggih kuwata. Jos kaya Indonesia iki jos. Mun sing kepleset yo nggo ora kathah pokoke. Karena tadi ketika umat ini dipimpin orang tidak jelas, ini kita juga repot. Manetarokum ummata Muhammad baina aidil mubtadi. Jadi misalnya ono kiai kok penggaweane ning Bringharjo ning Malioboro yo kepen. Ben ono wong saleh ning kono, dadi malaikat tuh didelok kok ono sing wiridan. Ora kok kabeh iku dolanan. Tapi ning kono kan katut wong fasik, wong saleh dilindungi pangeran terus ngono wae kok angel. Pernah Abu Darda itu tiange khusyuk. Tukaran mbek Muawiyah. Muawiyah niku tiyang gubernur Syam zaman itu belum presiden gubernur. Abu Darda napa Abu Darda. Saking mangkele mbek Muawiyah karena debat menyangkut riba. Debatnya perkara riba. Muawiyah itu ada bentuk riba yang dia karena mungkin beda pendapat enggak dikategorikan riba. Sama taruh detailnya. Kata siapa? Abu Darda tadi itu kategori riba. Tapi bukan riba yang rentenir enggak. Kali itu musmaleh haram kalau yang rentenir. Yang nyerempet kayak iya kayak tidak. Akhirnya si Abu Darda sumpah saya tidak akan menempati bumi yang ada pemimpin seburuk Anda. Jika dia keluar dari Syam. Keluar dari Syam lapor Sayyidina Umar, ya Umar saya tidak mau hidup bersama dia karena dia pemimpin dolim. Saya tidak mau dipimpin orang yang dolim. Juga tidak mau di wilayah tertentu yang pemimpinnya. Tapi apa jawab Sayyidina Umar?
Dari Sayyidina Umar, kamu itu salah. Justru daerah dolim kudu ana wong sing koyok kowe. Ben ora seragam kabeh. Dolim ayo balik. Paham ya? Paham ya? Jadi tidak apa-apa. Misalnya adalah daerah tertentu fasik, daerah tertentu terkenal banyak macam-macam. Itu dia buka musola nih. Gak apa-apa sing jamaah wong rodok penggemar wis ora masalah. Sabar-sabaran kowe sing katut apa kono. Dadi tiap dina teko ya muqallibal qulub sabit qalbi alati. Ya uji nyali napa? Uji napa? Karena logika fikih yang terbangun adalah jika nahi mungkar itu wajib. Saya ulang lagi, nahi mungkar adalah wajib. Kowe kenal lonte ora gelem, kenal maling ora gelem. Kenal wong sining LP ora gelem. Oleh nahi mungkar iku kapan wong kenal wae ora. Narbiyah umat Nabi wajib kenal ora gelem. Oleh kapan wae bina umat Nabi. Oke, dari segi itu wajib bina, wajib kenal karena itu proses membina. Tapi ada logika, bagaimanapun itu mazalah nggone kepleset. Saiki hati-hati ku oleh ta ora? Ya oleh, wong kok bertaruh, wong kok ya nak lontene wis tuwa elek, nak wayu menarik. Bojomu ning omah elek. Ya nak kowe sing katut, nak kono sing katut ra apa-apa, kowe sing katut. Itu juga boleh karena orang boleh hati-hati. Nah, itu yang paling angel dalam bab fikih karena bina umat yo wajib, jaga iman, jaga selamat iku wajib. Lah terus pase piye Gus? Ya ora ono pase, pokoke ngono. Kok pas-pasan ya ora usah ngono, pokoke ngono. Ya itu ila yaumil qiyamah itu menjadi pertanyaan ila yaumil qiyamah. Itu semesti antara kita tetap bena aidil muqtadi'ah, kita kumpul orang banyak yang macam-macam. Karena kalau kita tidak ada di situ malah dunia rusak. Antara ya sedikit menghindar karena kalau kumpul rawan katut. Ya itu ila yaumil qiyamah pertimbangan kita sampai seperti itu. Dan itu tidak masalah karena mesti dunia itu wabena rumah ada yang kayak iya, kayak tidak. Itu tadi misalnya kancanan rondo, ayu. Antara niki bina bin dadi wong salihah, antara niki katut. Ya nak katut gelem mbok wae ora apa-apa, tapi nak terus bulet. Kowe mbok ngebaro total yo dosa, nak sing dekati wong fasik terus iku dadi aset bandar narkoba. Terus cah yo iku alasane nak takoki pangeran. Lah kowe dadi pengedar narkoba lho. Lah agar kiai nggih ngedo iku kula. Sing mareki bandar narkoba. Nggih Gusti kiai-kiai iki salahno. Ora lara kene to. Terus ki piye jawab Gus? Wah, ngerti ngono tak kancani. Ayo ora iso ngono. Wis kliwat ning akhirat wis bar. Lah itu makanya al halalu bayyinun wal haramu bayyinun mesti wa bainahuma umurun mustabiat. Bainahuma yo mau kaya iya penting ngancani go bina. Ya kaya iya wajib ngeduwi ben selamat. Wis ngono ila yaumil qiyamah seperti itu. Ya wis makanya Allah damel wali macam-macam. Ana sing ngamen kancanan wong fasik wae ben ya nak menawa ana tobaté. Ana sing wong ngindari wong fasik kuwatir iku masyhur iku ana wali resmi biasa mulang ning pondok, biasa pengajian. Ya mau kula nate cerita teng mriki. Kula ngeten iki diceritani kiai-kiai. Hasil singkat cerita niku ana kiai sitoke sing tukang kancanan wong mabuk-mabuk ning warung-warung. Terus kiai sing sing resmi mau mimpi ketemu pangeran Gusti sing ngancani kula teng swarga niku sinten? Dijawab kiaiku ya. Bareng diparani ning kampung iku kiaiku pas ning warung itu terkenal jual bir, jual macam-macam. Sampai dekne balikan, gak mungkin kancaku ning swarga kok kiai potongane ngono. Pas balik kanan diceluk. Ya Aba Yazid, betul saat teman Anda di surga. Tanpa omong-omongan. Wah, jebule wong iki tenang. Terus kenapa Anda berteman orang-orang fasik? Aku ora tau ngombe bir atau ngombe narkoba. Aku ngombe banyu putih, mau awak kotok awak. Sing separuh wis tak tobatno saiki ning masjid. Saiki separuh tugasé kowe nobatno. Wah, bingung. Kiai resmi kok nobatno. Tapi tadi yang wali resmi tadi ya wali tenan. Ya Allah, jika saya wali Engkau maka siapapun yang melihat wajah saya langsung kepengin tobat. Ya wis saiki anak buam kon delok raiku. Engko ora tobat. Delok raine tok langsung tobat. Iku keramat ketemu napa? Keramat.
Nek ngono ya sumpet. Ya itu tadi karena kita apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, seorang lagi ya, apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, tetap kita menyisakan satu hukum fikih nahi mungkar itu wajib. Lah nahi mungkar dimulai dari kenal. Iso ngandani ku nak ora kenal kok iso. Nak bapak nggih guyonan ngeten. Kiai sing ngene iku hak iku kaya santri utawa siswa. Ada satu kelas siswanya itu 20. Sing gak teko 2, berarti sing teko pinten? 18. Sing ora hadir 2. Biasanya guru kan ngamuk. Gak ngregani wong, tak rewangi mulang tenanan jebule ora teko. Gak ngregani wong, tak rewangi meninggal pekerjaan jebule ora teko. Kan aneh. Sing 18 ini kan orang hadir, malah sing diamuk. Mulane jare bapak, muridnya kudu protes, Pak. Sing melanggar iku mboten enten teng mriki. Nak ngamuk ngentosi tiyang. Sing teng mriki iku sing teko sekolah. Paham ya? Padha. Saiki sing tukang maling, tukang zina ku ning dalan-dalan. Ana kiai muangkel fenomena banyak perzinahan. Ngamuk ning nggon ngaji. Zaman akhir akeh wong zina, akeh wong maling. Mbah sing teng mriki nak ngandani nggih sing terkait. Paham sih kalau maksud logikanya? Tapi aja jerok-jerok cerita ilmu juga jadi fitnah. Seneng fitnah. Pokoknya ilmu ora usah dadi fitnah. Pokoknya mau kowe juga selamat tem yo wajib. Lah kowe ora wan ra selamat, maka wajib menjauhi. Tapi nek ana wong yakin selamat mareki ki aja suudzon. Piye-piye ana potensi proses tarbiyatul ummah, membina no. Ya wis ngono wae. Lah pasti piye ora ono pasti pokoke ngono. Yes ngono, yes ora ono pasti pokoke ngono. Mane kata cerita teng Indonesia itu di ngoten niku ono wali kados Sunan Ampel, ya ono wali kados Sunan Kalijogo. Semanjane wong bulet-bulet. Sampai akhirnya kudu gawe wayang, gawe gong. Nah kan masyhur itu, Kalijogo saking kene dakwah teng daerah Pajang, daerah mriki lah, mulai Pajang daerah mriki. Wis raget nopo tuki mriki-mriki. Sampai gawe wayang tengul wayang wong. Sunan Giri gak trimo iku haram gawe patung. Kok wong nak gawe patung kok ben dikon ngekeki nyawa. Sunan Kalijogo rapati tau ngaji mantan preman dadi wali. Ngaji faslun ya gak pati tau ngaji. Walhasil akhirnya di tengah-tengah mbek Sunan Kudus sing luwih alim luwih seni. Ya sing ngene ae. Wayang itu dipeokno wae, terus dadi wayang kulit. Perkarane nak wayang tengul iku patung. Tapi nak trepes kulit itu ora kena dikeki nyawa wis banyak kabeh. Mulane kula nate sowan teng kiai niku kiai alim dikeki hadiah mebel lemari saka Jepara. Niku gambare iku manuk bangun. Wapi, wapi tenan ukirane manuk, tapi gulune iku protok. Perkarane pas teko langsung diketok mbek kiai. Pas gulune tok ya sithik nek diketok. Tak takok ya kok diketok ya. Mergo ben ra urip. Nak ra diketok kan nak ra diketok kan asumsine kan kono ngekeki nyawa. Lah nek diketok ngene kan gak iso. Lah ngetoke kok sithik, sithik wis mati, Jong. Mergo nek dibuak kabeh ukirane elek. Paham nggih? Nek dibuak kabeh yo dene yo kepen di lemari larang. Dadi yo mau digraji ngangge graji besi yo cilik. Butuhe wis apa? Lah kok sithik, Mbah? Wong sithik wis mati. Wah, curang ya. Ya kok wayang kulit itu es panyat. Panyat itu urip ta mati? Mati. Nak dengul lah ijek. Wayang wong itu lah ijek fisik. Jadi mulai dhisik ku ya so fikih ku ya setiap kali. Dadi ya mulane kula niku pinter ngakali fikih dhisik ya sono. Wali songo ya wis saged ngrekayak sapa. Ngrekayak sapa fikih. Ya macam-macam iku wong. Dadi wong kudu iso ngaji. Mulane kula suwun ki sampeyan kudu ya pinter ngaji. Ya hukum niku macam-macam. Sementing barang maksiat tetap maksiat ila yaumil kiamat. Cuma nek ana wong proses nobatno umat Kanjeng Nabi dengan berbagai metode, kowe aja kecangkeman.
Masyhur itu ada sahabat yang masih punya adat nyolong. Pamit Nabi ya Rasulullah sama wa Islam tapi jenengan ojo nglarang kula nyolong. Dari Nabi sementing ki salat sing sregep. Bareng Nabi wong iku miri ada sahabat yang protes ya Rasulullah kenapa engkau enggak tegas melarang dia nyolong. Dari Nabi dawe sayanha binakul. Engkau anggar sering sholat, tak suwe-suwe gak nyolong dia. Ya karena orang itu bertahap, semua kebaikan itu bertahap. Tapi Nabi gak pernah mengatakan nyolong itu halal. Mau tidak melarang saat itu. Beda loh yang mengatakan halal sama mau tidak melarang saat itu. Jadi beda. Ono wong Islam pamit Nabi buatin zakat, Nabi dia mental. Ya sebenarnya gue Islam. Ketika Nabi diprotes, kenapa engkau tidak menyuruh dia zakat? Nanti kalau Islamnya sudah benar akan zakat Jadi yang haram tetap haram ila yaumil kiamat. Cuma orang mendesak gue kecangkeman munamuni. Paham ya? Lagi kadang sekarang tuh terlalu ekstrim, semua redaksi itu terlalu ekstrim. Makanya masyhur itu Rasulullah itu figur yang luar biasa. Ketika ada orang Arabi sholat, dia omong-omongan. Dia omongan be kancane. Jadi pas sholat Nabi dia kenalan sama tiang putih. Oh kalau tiang mriki udah santai. Omong-omongan. Oh kabeh sahabat nyentak bar sholat, sholat omongan rasa gitu. Tapi Nabi itu pinter. Setelah sahabat ramai itu ada, apa ini ya Rasulullah sholat omong-omongan. Si Arabi tadi digandeng be Nabi. Nabi oleh ngendikan lucu, santai. Ya Arabi inna hadhi sholat munajatun. Ya sholat itu pancen omong-omongan, tapi ngomongnya di pengiran aja. Ya ngomongnya apa? Pengiran lain. Ke sholat itu munajah ma Allah. Ya ngomong-ngomongan tapi tidak pengiran. Nak omongan be manusia ora usah. La yasuhu fiya kalamun adamiyun. Berhubung sholat itu ngomongin be pengiran, ora pantes, ora layak digomongan be bani. Ini jauh Arabi tadi. Fa wa ma wajadtu mu'alliman ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa wa ma ghadibani wala naharoni walan taharoni demi Allah. Beliau tidak menyentak saya, tidak memaki-maki saya. Beliau hanya menghentikan inna hadhi sholat munajatun la yasluhu fiya kalamun adami. Jadi Nabi ya enak wae ngendikan. Iya cuma nyen sholat itu ngomong-ngomongan, tapi ngomongnya pengen. Yo, jadi rasa ngomong kabeh. Wah, rasa baleni sholat tempat Nabi ya. Mbok mate kok sodok kereng, padahal Nabi ini ngoten. Ora roh. Menika jenenge evolusi. Dadi Nabi ne bijak kena umate wis rapati napa? Ya mergo kurang ilmu, rata-rata ora bijak kurang apa? Kerenge didhisikno. Jadi kita ini itu terus belajar ya, napa terus napa. Meskipun hal-hal yang mungkin kita duga dulu itu kontroversi, tapi sekarang itu kelihatan penting. Saya di Matolek Kajen itu pernah disuruh jadi narasumber fikih. Itu saya bilang begini, kamu masih muda harus belajar fikih yang luas. Termasuk kemungkinan sholat jenazah itu boleh jenazahnya di belakang. Meskipun itu aneh dan tidak perlu kamu lakukan karena kamu dianggap aneh. Tapi itu zaman Imam Nawawi yang ngarang Majmu' sudah dibicarakan. Jenazah di depan itu syarat sah atau adat. Mulai dulu lama bilang hanya adat. Hakada wajadna dzalika salafan wa khulafan. Panjen kita nak nyolati jenazah, normalnya jenazah di depan. Tapi itu hanya adat. Enggak bisa kamu katakan syartus sihah syarat sah. Fa innal janazata laisat bimanzilatil imam. Karena jenazah itu tidak imam, kenapa harus di depan? Ayo kok nak mentah kan. Saiki jenazah kok ngarep alasane opo? Ora imam kok didakok. Ngarep. Berhubung ra imam kok buri ora apa-apa, ora imam kok kudu kok ngarep. Ya tapi ora usah mbok lakoni. Ora usah. Tapi ini tetap penting. Sekarang kelihatan penting dalam konteks Arab Saudi. Itu ada di kitab Mahali. Saya mencari nanti di kitab Mahali. Kitab Mahali itu di atas kitab Fathul Wahab. Biasanya kalau dalam pondok itu kan kastanya kan Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab terus Mahali. Saya termasuk pengajar kita Mahali. Jadi kan bantah aku ya iso mbok ukur ilmumu. Misalnya kene takrib aku wis ning Mahali. Iki ora urusan sombong, nek bantah ukur dhewe mau kok takrib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, Mahali. Kena bantah ya ukur maksudnya. Ukur bar liwati mau. Bar liwati Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, bariku kowe golek aku.
Ayo Gus babak ya Gus. Debat gak apa-apa. Itu di kitab Mahali diterangkan. Ketika seperti itu kita hanya mengatakan jenazah ya sudah di depan. Memang seperti dulu ya seperti itu jenazah di depan. Tapi kamu jangan meyakini harus di depan karena fainal janazata laysat bimanzilatil imam. Jenazah itu tidak imam. Sekarang terbukti dalam konteks Arab Saudi. Dulu ketika saya kecil itu sering diceritani bapak saya yang haji. Kalau tiap maktubah itu ada jenazah yang dibawa ke depan untuk disolatkan di masjid Haram. Paham ya? Jelas ya? Kita sepakatkan di sejarah seperti itu. Sampai ada tragedi yaitu ada senjata senapan laras panjang dibungkus ala apa? Jenazah kemudian dibawa ke depan. Ketika pas disolati para teroris ini mau menggunakan senjata itu untuk nembakin apa? Jamaah. Itu peristiwa tahun pinten ya 7 berapa 78 atau 82 pokoknya pernah itu terjadi. Pernah tahu dengar sama ceritanya. Terus sekarang di Arab Saudi tiap maktubah yang nate haji, nate umroh, tiap maktubah ada sholat jenazah enggak? Enggak, sama jawab saja. Ada kan? Sekarang tuh. Ada enggak? Ada. Jenazahnya di mana? Enggak di depan apa di belakang? Di belakang, tetap di kamar jenazah. Aku tuh eling Imam Nawawi, cek mandi nih Imam Nawawi. Tapi ning Indonesia kira usah ngono. Jenazah pe gaya pisan kok ngarepe kok putus kok mburi. Oh Indonesia kan enggak mendesak untuk. Dadi Moskow dadi mudin aja lakoni dosa gede. Mesti dalam konteks Indonesia ora usah. Tapi secara ilmu kowe ngerti nek jenazah ora imam. Mulane ra kudu kok ngarep. Paham nggih? Bukti lagi salat ghaib. Jogja sama Surabaya timur mana? Timur mana? Ketika Pak Hasyim kapundhut di Malang atau di Jakarta, orang Aceh boleh enggak nyolati ghaib? Kan jenazahnya di belakang. Jadi ini pentingnya ilmu. Pokoknya ilmu kamu percaya saja kalau jenazah itu tidak imam. Cuma kalau adatnya di kampung kita depan ya di depan. Ya sudah gitu aja, enggak usah. Terus kowe saking gobloke, ini syarat sah, kalau enggak begini enggak sah. Jahil anta berarti. Bodoh. Paham ya? Itu biasa aja. Paham ya? Pemana terima kepala kok, dia jari Mustafa Gegeru. Nak sirah itu teng pundi, nak teng mriki. Utara masalah. Biasanya di timur kowe. Gitu loh, mesti gitu ya betul. Nah kan? Lor, ada deh. Mustafa aja gak terima kata sik gitu ra. Nak dateng mriki sirah teng lor gitu. Apa separuh-separuh? Lanang itu. Kan lanang gitu. Gitu. Oh gitu loh. Nak sampean lanang. Lor. Nak teng daerah kula lor kabeh. Mriki alhamdulillah wonten lor wonten gitu. Nah cara kula ya ora masalah, karena ora imam habis. Ya tapi sing fanatik nggih kuwat. Kula niku wis kiai unit bolak-balik nak teng daerah kula nggih enak lah masih banyak orang alim. Wonten. Kula nate nyolati jenazah sirahe iku ning lor. Keluargane kebetulan rada aneh, setuju sirahe iku ning kidul. Ya jenazah lanang. Mbak mudin tengen kula ora trimo. Kene mulai dhisik kiai kene iku luar terus kok aneh-aneh ning gitu. Jare keluargane. Mboten kiai kula kedadak gitu. Lah kula calon imame kula jek go guri. Padahal sing imami mengke kula. Aku terus omongnya. Pon tek yang lor teng kidul wong kula kaul jenazah go guri wae roh kemene trimo lor mbek kidul lho. Lan wis niku jenenge Gus Bak pun sami napa. Mana ada terima salat lor mbek kidul, umpama jenazah go guri wae aku roh kaule. Wah, meneng deh. Nek mulane ki nak bantah aku ngenteni wae takrib. Mungkin Fatul Wahab terus hal bariku golek iku lho. Mun Gus imbang, mari berdebat no. Tapi yang ngaji mahali khatam wis bolak-balik cek latihan ya kamu. Jadi ilmu itu tetap penting meskipun tidak harus kamu lakukan karena kalau kamu lakukan jadi fitnah Rasulullah pun tidak senang karena fitnah itu Rasulullah tidak senang. Jika kalau kamu melakukan itu di Indonesia maka hukumnya fasik karena Anda menjadikan fitnah.
Tapi kamu harus tetap yakin bahwa jenazah di depan itu tidak syarat sah. Karena dia tidak imam. Soal ngelakoni tapi rasa kecangkeman itu syarat sah. Buktinya sekarang di Mekah kabeh jenazah ditakoni kamar mayat padahal ada sholat jenazah. Karena kalau ditakok di depan iso bayangno kan ruwete musim haji. Ruwet ora? Indonesia kan gak ruwet. Wong imame dadi lakon ya pas iku, mayite dadi lakon pas iku, dakok guri kan ya sakake kan. Jadi wong kudu mikir karena nanti kalau jadi fitnah haramnya itu bukan karena apa-apa, karena ini jadi nopo. Cuma kamu secara ilmu tetap yakin kalau itu tidak syarat sah. Ya, kamu harus yakin secara ilmu tidak syarat sah. Piye gak imam. Ora bolak-balik nyolati jenazah. Kadang ya ono sing fanatik nak wedok iku para gogong gitu kan. Nak lanang iku para sirah ya dekati napa jenenge? Ndek. Apa bunda? Nak sing fanatik ngoten. Ana imam jenazah iku wedok. Lah imame iku proses imam kadang kiai sepuh wis ra mikir ngar maju. Ini dicekel di benerno. Nah aku mboten nate kan. Sebab sak karep-karep. Tapi nak sing imam fanatik tak kok. Kan kadang nak kitab kan kok diliyo desa kan gak paham. Niki lanang napa wedok. Jalur bah ngatur posisi wae dekati napa. Wah, udah nak wedok dekati apa ben. Boleh kena. Lah kena tahu dadi imam lho. Sampai jam mati di salati rukun. Ino tenan yakin ya. Lah sing jalur nang sepuro ora mesti di sepuro pangeran lho. Kula niku mun gadah jatah ngimami kathah wonten tiyang-tiyang sepuh sing wis wasiat tau nak mati sing nyolati Gus Bae. Kula niku wong-wong ngel-ngel wong tenan wasiat kok eleke ngono. Kalasane jare wong hafal Quran ngalim iso nyafaati. Kula niku entuk akeh. Nate teng pandangan niku wasiat ngoten. Ono iki sepuh itu kula sing imam gara-gara wasiat. Wasiat elek jare wasiat ngel-ngel wong. Tapi kalau teng omah nggih kepeksa. Nak parah ya nak ada buatan. Jadi paham ya, jadi ilmu itu di atas segala-galanya. Karena ini kita butuhkan. Andai kan tidak ada ilmu itu dicetuskan Imam Nawawi, maka dalam konteks Arab Saudi setiap jenazah harus di depan kayak apa susahnya. Musim haji jenazah dipaksakan ke depan. Padahal yang mati banyak, misalnya kasus Mina, kasus nopo terowongan, kasus nopo kering. Coba tanyakan yang haji saat itu ada nggak jenazah dekat Sudes? Ada enggak sama jawab saja. Enggak ada di belakang tetap di kamar mayat itu saya sering ditanya sama anak-anak. Lalu caranya sah gimana Gus saya tadi kita butuh ilmunya Imam Nawawi memang dari awal jenazah itu tidak imam. Meskipun kita tidak akan melakukan itu di Indonesia jelas benar mari fitnah. Tapi apapun kita sering melakukan itu di Indonesia jangan yakini itu syarat sah. Makanya ilmu itu harus di atas segala-galanya. Ini ilmu nomor 1 fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketika Allah mensifati zatnya termasuk yang dikenalkan apa? Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama. Allah itu zat sing mulang. Jadi mulang sifatnya Allah. Mana ulama itu seneng mulang. Allah mensifati zatnya itu alladzi 'allama, zat yang mulang. Artinya apa yang diperkenalkan adalah Nah, sekarang banyak kiai itu seneng ibadah timbang ilmu. Itu ya jane rada musibah. Sajane. Tapi timbang dekne ora pati iso ilmu ya tok ibadah. Mau fatwa melingkar malah ndak karu-karuan. Tapi sebetulnya ilmu dengan ibadah itu harusnya dulu ilmu. Karena ilmu ini penting, yang mengawal ibadah itu ilmu. Karena itu sudah kaidah. Karena setiap amal diwiri ilmin wa amaluhu mardudatun la tuqbal. Amalnya itu enggak diterima. Ya tapi saya berharap Allah Rahman semoga tetap ditompo sekeliru-keliru lah. Tapi tadi kamu harus punya kematangan ilmu yang mantap. Piye-piye nak jenazah iku ora imam, eling-eling jenazah iku. Sehingga kita mudah menganalisis kenapa jenazah di Surabaya orang Jogja boleh sholat, jenazah di Jakarta orang Aceh boleh sholat. Padahal jenazah di belakang karena memang awalnya jenazah tidak imam. Bon selesai kan, artinya barokahnya ilmu tadi kita bisa mengurai sekian muskilat, sekian kejanggalan. Paham ya? Meskipun itu tidak kita lakukan. Paham ya? Ya sama seperti tadi iddah.
yang butuh iddah itu nikah sahih. Kalau tidak nikah sahih enggak ada apa? Iddah. Karena sing jenenge iddah itu wong diceraikan suaminya atau ditinggal mati suaminya, maka iddahnya. Nah, padahal kata-kata itu tidak ada dalam konteks nah, ya tarif iddah kan orang yang diceraikan suaminya atau ditinggal mati suaminya, maka untuk menikah lagi harus iddah. Nah, sekarang orang yang hasil hubungan gelap, tarifnya definisi ini. Maksudnya kayak definisi ini, iddah adalah orang yang diceraikan suaminya atau diceraikan pacarnya atau diceraikan selingkuhannya. Goblok orang. Paham belum? Nah, iya definisi iddah itu kan mesti melibatkan suami sah, baik karena dicerai maupun ditinggal. Paham ya? Tapi kira usah terus fanatik kula nggih boten kula ya iso wae salah. Cuma kemungkinan aku salah mbek kowe ku akeh kowe. Mulane sementara ya sanut ngono ae. Sampai ada bukti Anda lebih baik lagi mencabut dukungan, lagi mencabut apa? Dukungan. Jadi eling-eling nggih pokoke kula suwun ilmu niku di atas segala-galanya. Mulane sampean aja kaget nak Quran sekarang istilahkan kita ada Bani Adam tapi napa dzurriyyataman hamalna ma'anu innahu kana abdan syakur. Terus tengene surat Yasin apa wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Jadi kita-kita ini adalah generasi Nabi sinten Nuh. Sehingga kita dikhitabi Allah dzurriyyataman hamalna ma'anu, bahwa kita ini dzurriyyah wong sing ditampung ning praune Nabi sinten Nuh. Wa Qur'an ilinga sira Ibrahim ing Nabi Ibrahim. Sekolah nalikane dawuh sapa Nabi Ibrahim liqaumihi maring kaum Nabi Ibrahim. Dawe ubudu wa hawataku liqaumihi ubudu wa hawataku. Ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah wa taku lan wedi sira kabeh ing Allah. Manane wedi Allah khaufu tegese wedi sira kabeh iku bawa ing siksane Allah. Iki Imam Suyuti kuwatir wedi Allah. Wong wedi ku nak ketemu kan mlayu, misale wedi gerduwo kan mlayu kok gerduwo. Lah iku wedi Allah ora kok terus mlayu saking napa? Allah. Manane mlayu saking siksane Allah. Carane piye mlayune lewat melakukan takwa. Jadi justru takut Allah itu malah harus mendekat kepada Allah. Zalikum ta mongkon-mongkon kabeh khairun wa apik lakum kedhe sira kabeh mimma dibanding perkara. Antum kang te sira kabeh ku alih ing atase marupane min ibadatil asnami yaiku nyembah berhala. Ing kuntum lawana sira kabeh tak lamuna iku ngerti sira kabeh. Ngerti al khairu min wirihi saking barang apik min wirihi saking liyane khair. Manane kaiso bedakno ndi sing apik ndi sing elek. Innama ta'buduna mesti te nyembah sira innama ta'buduna. Angin pestine nyembah sira kabeh min dunillah. Kowe nyembah liyane Allah wiri awsanan ing pira-pira berhala. Wa takhluquna lan gawe sira kabeh ifkan ing kedustaan utawa barang sing akhire bodoni. Manane takuluna. Tegese ngucap sira kabeh kisban utawa kadiban ing kebohongan. Anal awsana satemene pira-pira berhala iku syuraka iku pira. Syuraka Allah napa syuraka lillah? Lillah ya. Iku syuraka pira-pira mitra lillahi kedue Allah. Innal ladina satemene wong akeh tak buduna kang nyembah sira kabeh min dunillahi sange saliyane Allah. Manane barang utawa benda sing mbok sembah liyane Allah iku layam dikuna. Iku ora miliki sapa ladina lakum maring sira kabeh rizqon ing rezeki layak diruna. Tegese ora kuwasa kabeh rezeki entong rezekine sapa kabeh kuming sira kabeh. Fatahu mongko golek sira kabeh intawahi ing sisi Allah atau saking sisi Allah. Kowe goleki ar-rizqa ing rezeki. Manane taltubu tegese golek sira kabeh ing rezeki mirusangi Allah. Wa abudu lan nyembah sira kabeh ing Allah. Wasyukuru lan gelem nyukuri sira kabeh lagu maring Allah. Ilahi maring Allah sarasan turjauna den balana sira kabeh. Bon iki masalah tauhid iki kula terangno nggih. Dados wong nyembah liyane Allah niku diistilahno Quran wa takhluquna ifka. Kamu bikin kebohongan, nggih kamu bikin kebohongan. Ngeten nggih dalam ilmu mantek Quran ya. Ilmu mantek itu ilmu logika Quran. Mun sampean saiki tak bedheki. 1 tambah 1 kan 2. Nggih, mene bener nggih. 1 ditambah 1 2 itu hakikat apa karena ada yang ngomong 1 tambah 1 2? Hakikat. Tapi kalau 1 ditambah 1 dijawab 5, itu hakikat apa enggak? Enggak. Cuma ada saja yang ngomong seperti itu. Misalnya wong bodoh atau cah cilik. Cah cilik atau cah bodoh ditakoki 1 tambah 1 piro 5. Itu yang ngomong ada tapi hakikatnya enggak ada.
Begitu juga Isa, Yesus, diarani pangeran itu enggak benar. Tapi yang ngomong ada. Sehingga setiap kalimat yang salah itu istilah Quran itu iyaquluna illa napa kadziba. Atau istilah ning surat Kahfi kaburas kalimatan takhruju min afwahihi. Jadi kalau kalimat itu kok salah, kok dikatakan orang itu menjadi kalimat karena ada yang mengatakan, bukan karena kalimat itu menunjuk satu kebenaran. Tapi kalau kalimat itu benar, maka untuk menjadi benar malah nggak butuh kalimat, baik dikalimatkan atau tidak, tetap itu satu kebenaran. Misalnya begini, andaikan Allah tidak bikin manusia dan seisinya, Allah itu sudah Tuhan apa enggak? Sudah. Tanpa harus ada yang mengatakan Allah itu Tuhan. Makanya kebenaran sejati adalah Allah. Andai kan nggak ada manusia pun, Allah pun tetap Tuhan. Baik ada yang mengatakan Allah Tuhan maupun tidak. Tapi kalau berhala menjadi Tuhan, tunggu ada yang mengatakan, oh berhala itu pangeran, Isa pangeran. Ada yang mengatakan maka menjadi kalimat. Tapi ini menjadi kalimat yang salah karena hakikat Isa tidak Tuhan. Makanya disebut kaburat kalimatan takhruju min afwahi. Maka menurut Quran itu kalimat itu ada dua. Ada kalimat yang menunjuk makna hakiki, yaitu kalimat yang benar, yaitu 1 tambah 1 2. Allah adalah Tuhan. Itu kalimat yang benar. Tapi perlu dicatat, kebenaran itu tidak butuh kalimat. Sehingga andaikan Allah tidak bikin manusia dan tidak ada yang mengatakan Allah Tuhan, tetap secara hakikat Allah Tuhan. Paham ya? Tapi kalau yang mengatakan Allah 3, itu nunggu ada yang mengatakan Tuhan itu 3. Berarti ada yang mengatakan Tuhan itu 3, tapi tidak pernah menjadi hakikat Tuhan itu 3. Makanya ada yang mengatakan, tapi tidak ada buktinya. Disebut iyaquluna illa kadziba atau kaburas kalimatan takhruju min afwahi. Itu hebatnya Quran. Makanya kalau ada kesalahan, itu pasti karena ada yang mengatakan. Bukan kesalahan itu barang yang bisa wujud secara hakikat. Makanya ada ayat yang jelas sangat-sangat eksak. Dan itu ayat Qul ja'al haqqu. Barang hak itu pasti ada. Wa ma yubdi'ul batilu wa ma yu'id. Jadi wa ma yubdi'u lan ora tahu dadi kawitan. Apa al batilu barang batil. Wa ma yu'id lan ora tahu balik. Jadi barang yang batil itu enggak pernah ada. Baik enggak ada dari awalnya maupun enggak ada secara periode kedua. Sama saya kita bedai. 1 ditambah 1 5 itu pernah ada enggak? Enggak pernah ada. Tapi ada yang mengatakan. Tapi kalau barang batil itu selawasnya enggak ada. Wa ma yubdiul batil. Barang batil itu enggak pernah bermula. Bermula saja enggak pernah. Enggak akan pernah lahir sampai kiamat pun enggak akan pernah lahir. Akan pernah terjadi enggak kalau Yesus itu Tuhan? Tidak akan pernah terjadi baik dulu maupun sekarang maupun nanti. Tapi yang mengatakan ada. Itu disebut napa kaburat kalimatan takhruju min afwahi. Tapi kalau barang batil jelas ja'al haqqu mesti wa zahaqal batil. Barang zahaqo, barang batil pasti hilang. Mana nih hilang normalnya enggak ada. Meskipun yang mengatakan ada. Paham ya? Jadi kalau jawaban tak Quran, jare sapa barang batil ora ono. Senggaran pangeran telu yo pirang-pirang. Maksudnya orang ngono sing mengatakan barang batil banyak. Tapi barang batil itu tidak pernah ada. Paham ya? Mohon jelas ya. Jadi kul ja'al haqqu wa ma yubdi'ul batilu wa ma yu'id. Tahu yang paling terkenal di bawah ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Pasti barang batil itu bersifat sirna, bersifat tidak ada. Karena memang hakikatnya enggak pernah ada. Tapi yang mengatakan ada banyak karena kesalahan atau karena kebodohan. Jelas ya. Mulane kula bolak-balik matur, normale kabeh wong alim ku yo pinter balaghah, pinter mantek, pinter matematika karena Quran itu yo matematikane yo ono macam-macam yo. Semari bodoh terus dadi jimat. Maca Yasin kasihate iki, Tabarok kasihate iki. Dadi tobek. Ini kalau api tersinggung ya piye, ora tersinggung piye. Quran kok kabeh dadi napa? Kasihan. Sembale ekstrem surat Ra'd, ana mati ra mati-mati. Wacana surat Ra'd insyaallah langsung. Nah, itu menyisakan pertanyaan fikih, termasuk pembunuhkah seperti itu? Karena penyebab
Kalau nanti takoki dokter, Gus itu ada orang yang secara teori itu jelas mati kalau nggak dibantu infus. Itu kalau saya mencabut infus, apa saya pembunuh? Karena saya tahu kalau dicabut pasti mati. Padahal kalau nggak dicabut, ya 2 hari lagi mati. Cuma gara-gara saya melihat 2 hari itu kepanjangan keluarganya nanti bayarnya banyak, tak cabut sekarang. Padahal nggak saya cabut pun 2 hari lagi. Aku cabut, cabut dok, yang penting pokoknya cabut. Tidak saya tanya ke saya ini kalau saya cabut sekarang membunuh apa? Pokoknya cabut. Karena memang Yus, mana sampai nak wong mati itu sangel mati ini kalau mau surat atau gelem yakin. Engkau tetap ditulis pangeran. Orang ini lama enggak mati, gara-gara Robin baca roat tak cepatkan mati. Maka penyebab percepatan adalah Kiai A. Itu tetap ditulis, pengiran ditulis detail. Mulane kula termasuk Kiai sing ra setuju. Nek ana mati angel wis ben angel kono. Gak usah wacana surat napa? Kula lho. Tapi ge kathah sing macakno. Tapi nek kadang dijaluk anake kurang ayo wis wacana ae suwen. Tapi gue gaya perjanjian dengan Gusti kalau namung maca lho. Tetap terserah jenengan. Jadi tetap ya Allah kalau tetap maca tapi terserah jenengan. Tetap lama ya gak apa-apa. Jadi gue ben gak tersangka napa. Yang paling repot itu masalah medis. Kalau niku sampai sekarang tuh bingung gitu. Ada orang ya tadi bertahan kalau lewat oksigen atau lewat infus. Kemudian keluarga tidak kuat secara biaya atau medis mengatakan serono gunane tetap nanti mati. Itu nyopot itu termasuk pembunuh apa enggak? Ya kalau sebagai orang alim bertakwa isem, ya pokoknya aja copot, semisal mati-mati. Karena kita secara fikih masalah kan kalau itu dicopot dan itu secara medis mengawal kematian, penyebab kematian kan ya tetap kita ini. Tapi barang ini pembunuh, rapat copot lah ya. Ya mati, wis tua, wis akut, wis komplikasi. Kalau kan kada santri dokter kada kalau sing ngaji pun. Dok rasa takok ngono pokoke penting aja cabut. Itu pernah di Al-Azhar itu jadi perdebatan, ada mahasiswa itu. Zaman itu belum ada JPS ya, belum ada jaminan kesehatan. Itu kalau meneruskan infusnya itu 1 minggu itu bayarnya sekitar 70 juta. Nelpon ibunya, teman-temannya, ini diteruskan apa enggak? Jadi gue enggak usah diteruskan, saya enggak kuat. Tapi ketika para teman-temannya datang ke dokter, itu enggak usah diteruskan. Ini pasti mati kalau enggak diteruskan. Kalau pasti mati ada yang tanggung jawab. Akhirnya nelpon ibu, Bu, kita enggak ingin jadi pembunuh. Jangan tanya lagi ya. Pokoknya coba kas niku. Akhirnya udah delay akhirnya masih sesuai mau dokter itu. Dokternya apa nyabut? Iku mati, ra dicabut ra ono sing biayai. Akhir kancane dihubungi do delik perkarane wedi. Sing cerita kula niku pelakune mboten. Jadi di antara solusi ku delik maksud kula. Delik. Lho iya misalnya dicopot demi uang kan kamu tetap pembunuh. Takut bayar terus dicopot, kamu tahu akibatnya mati. Yang ngomong ahlinya, dokternya yang ngomong ahli kubro. Cara Mustafa ngalami ngono kan, mbok copot apa bubar wis misalnya. Copot. Cek drukimu mos kowe ngomong. Oh, roken urip yo penting ngawur. Yo delik wae cara kula nggih. Delik wae. Tapi bareng delik gang 3 hari dikabari wis mati. Penting ra melok-melok. Yo ora takok dokter iku mau mbok copot apa mboten dok. Pokoke sementing delik. Karena memang fikih itu memang seperti itu. Fikih itu penyebab itu dihitung, penyebab itu. Makanya di fikih juga ada hukum begini. Fikih yo lucu kadang. Ana wong begal ning Sahara. Sampeyan delok teng Buyatul Mustarsidin, ada begal di Sahara di padang pasir. Oh jelas begal, terkenal misalnya, ma'ruf bukan suudon, terkenal dia begal. Kemudian dia sakit. Kalau dikasih minum 1 gelas dia hidup, kalau dibiarkan mati. Maka yang ngasih minum adalah menanggung dosa kebegalan dia setelah sehat lagi. Karena harusnya dia berakhir dengan mati, tapi menjadi hidup lagi gara-gara dikasih minum. Mulane jare Buyatul Mustarsidin haram besar ngasih minum wong sing nak urip kok marai fasadin fil ardi gawe kerusakan ning bumi. Mulane Sufyan Ats-Tsauri ku tahu ada aparat negara itu terkenal dolim. Saroti itu aparat negara.
Ono sing nerjemah polisi, tapi kan mesti polisi sebagai polisi itu. Tapi nonton pokoknya aparat negara. Tidak usah terjemah polisi, jadi tentara usah. Pokoknya syaroti. Wae subuh niku terkenal dia tukang pungli, terkenal tukang pungli. Angger urip wis wong wis masalah. Dari sebenarnya ora usah gugah, tapi ini wae salat subuh ora usah gugah. Pengiran dekne ra salat ora apa-apa, tapi nak tangi ngrepotno wong jadi sebenarnya sore makan masyhur sebenarnya sore fatwane nek ana wong dolim turu ora usah apa. Kulo eling bapak, riyen kan sering teng Sunan Bonang teng ngene Sunan Bonang Tuban. Ana preman-preman turu, ya ngono digugahi mbek wong-wong bendo tangi wae subuh jare bapak ora usah gugah. Malah nak turu ora iso popo wis ben turu wae. Tangi malah bulat. Itu ya ilmu di. Karena tadi Allah itu ngitung sebab. Kalau orang fasik tadi menjadi hidup karena kamu, maka kefasikan berikutnya Anda harus ikut tanggung. Apalagi orang ini punya track record, nopo fasik. Sebarno ae. Tapi kira usah mateni. Yes meneng. Pokoknya aja muni terus anti kemanusiaan. Anti kemanusiaan. Justru kita ini pro kemanusiaan karena kalau dia hidup akan menjadi begudal yang membahayakan manusia. Orang mau berpikir aneh-aneh. Soalnya itu lama, ada buya, orang usah dikei ngomong. Tapi nak sing terkenal fasik, oke, terkenal fasik, ma'ruf bukan. Tapi kalau iso fasik, iso ora, ada kemungkinan baik ndak ya kayak ngombe. Kayak ngombe ngono ora sadar kayak syarat awas fasik meneh. Dan memang angel ya, masalah fikih yang mirip-mirip seperti itu memang angel ya, karena nopo kayak iya, kayak enggak gitu. Apalagi kayak kasus anak Al-Azhar tadi yang ngomong ibunya, saya tidak kuat kalau bayar segitu. Nah terus putih bu dicoplok nopo boten, kita terserah jenengan dek, kalau pun boten sakit mikir. Bareng mahasiswa ini udah ditakoki, dokter ini gimana ini? Boten ngertos dok, bareng kalau pikir riyen terus dodelek. Tangan-tangan kok pinter solusinya itu. Badhe kula tiru niku, kula ngerti ana problem ora iso jawab ngene kok. Solusine kene apa? Ndelek. Nggih, boten masalah, yang penting ilmu niku. Mergo penting karo ilmu, nak terlibat nyoplok berarti terlibat pembunuh. Angel panjenengan nek bab-bab ngoten niku angel. Wis. Lan saniki alhamdulillah wonten GPS, wonten macam-macam. Setidaknya enggak ada beban ketika ana infus terus-menerus mergo dijamin GPS. Dan nganti mati kan gak apa-apa ditanggung. Lan ulun sering digugat kiai-kiai, "Jen cara jenengan GPS itu halal atau haram?" Karena akadnya itu gak jelas, guru. MUI kan tahu fatwa haram. Iya toh gitu. Terus sesuai dicabut mergo akate terus GPS ngakatno semua yang urun berarti membantu yang gak mampu. Sing urun diniati sedekah. Jadi ora perlu arep-arep aku bayar terus gak tau loro, kenaan sing loro. Loro kok kepengin. Tapi wong saiki pinter-pinter, bareng anake loro lagi daftar roh JPS. Mun agak loro ya ora. Nah cara kula mboten haram lah. Cara kula nek jenengan mampu ya derek mawon. Niati sedekah nek kira loro ya niat sedekah, nek kowe loro ya tau nganggo wong tapi barangmu ya dienggo wong. Tapi fatwa MUI cara kula nggih benar ya. Cara kula memang harus dikatakan haram. Tapi kalau semuanya niat menyumbang negara atau saudaranya yang membutuhkan maka hukumnya halal. Jadi intinya itu mbok ngomongno halal wae. Tapi masalahnya wong sing medhit itu ya akeh, jare kadang-kadang malah alup-alup wis bayar suwi kok gak loro-loro. Dadi rugi. Sehat kok napa? Memang niku jadi masalah, tapi cara kula baru kayak GPS itu enggak ada kekhawatiran mau info soplok barang itu lho. Kula kan mergo kan gak khawatir lama kan karena ada yang napa? Nanggung. Sama setuju GPS mboten? Setuju mawon nggih gampang nggih. Maksudnya setuju itu tidak harus terus melok GPS, entah aja muni haram. Dulu kan pernah difatwakan muni haram, kemudian dicabut fatwa itu. Karena di GPS akadnya dibenahin yaitu akadnya bukan ijarah atau bukan bek akan mendapat fasilitas kesehatan, tapi kalau niat apa? Sedekah. Sehingga kalau kita tidak pakai biar dipakai saudara kita yang membutuhkan. Kalau kita yang pakai, kita menerima sedekahnya saudara kita. Paham ya? Artinya dilatih seperti itu, kita sebagai bangsa dilatih seperti itu, saling mengikhlaskan, saling meridho. Meskipun ya kadang hakikatnya tidak fair, tadi Anda urun sudah 10 tahun nggak pernah sakit, ono sing melok GPS lagi 1 bulan, loro gak mari-mari,
Berarti ini kan habis banyak. Kowe ora tau enggak? Ya, tapi nek kowe rugi kan lucu to, wong sehat kok getun. Paham ya, tadi cara kula ora usah napa, ora usah berlebihan, guys, biasa mawon. Jadi nak nyembah liyane Allah atau melakukan kesalahan disebut wa takhluquna ifka, kamu menciptakan kesalahan. Karena kesalahan tanpa diciptakan manusia tidak pernah terjadi. Karena hakikat kesalahan adalah tidak ada. Oke, fakta Tuhan 3 ada enggak? Enggak ada. Fakta berhala atau lata uzza Tuhan ada enggak? Enggak ada. Berarti hakikat kesalahan tidak pernah ada. Tapi yang melakukan kesalahan ada. Maka Allah menyebut wa takhluquna ifka, kamu yang bikin satu kesalahan. Yang harusnya kesalahan itu dalam hakikat tidak ada. Fatahu mongko golek sira kabeh inda wahi ana ing kersane Allah rizqa ing rezeki utubu tekse golek sira kabeh. Innal ladina ta'buduna min dunillahi kula yamliku ora miliki sapa wong akeh laku maring sira kabeh rizqa ing rezeki lae diruna tekse ora kuwasa sapa wong akeh. Ajar zuku yang tong rezekeni sapa asnam kumeng sira kabeh. Pokoknya berhala atau siapa saja yang kamu tuhankan itu tidak bisa memberi rizki. Fabtahu mongko golek sira kabeh ing dawa ing kersane Allah rizqa ing rizki. Utubu tekse golek sira kabeh ing rizki minhu sange Allah. Wa budu lan nyembah sira kabeh ing Allah. Wasyukuru lan nyukuri sira kabeh lagu maring Allah. Ilahi maring Allah sarasan tur jauna den balane sira kabeh. Wa entu kadibu lamun mendustakan sira kabeh tu kadibu tekse gorono sira kabeh ing ingsun ya ahla Makkah tahe penduduk Mekah. Di zaman itu kan penduduk Mekah wis dihitopi di Mekah. Tapi hakikat hitopi Quran nggih semua manusia ila yaumil kiamat. Kemudian ahli Makkahnya di konteks saat itu, pada konteks saat itu. Tentu yang dihitopi adalah ahli Mekah. Tapi Quran yang untuk semua ila yaumil kiamat. Fakot kadzaba mongko teman-teman goro sapa umamun pira-pira umat mingkopi kumsange sedurunge sira kabeh mingkopi tangking sedurunge ingsun. Wa ma'al rasuli lan ora ana wajib ing atase rasul lan ora ana iku wajib ing atase rasul ilal balahu kecuali utawi nyampeno al mubinu kang jelas. Ya apapun penolakan mereka yang penting kita sudah menyampaikan. Ayil iblahu tegese nyampeno al bayinu kang jelas. Fiha tainil qissataini iku tetep ing dalem ikilah cerita loro. Cerita tentang Nabi Nuh Nabi Ibrahim tasliyatun utawi ngerem-ngerem to ngekeki nasihat sing ngayemno tasliyah nu maknane nasihat sing ngayemno lin nabi marang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala awalam yaro kaifa yubdi'u wa khalqa